Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora kataran nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ngotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tanggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupaku. Lho, he. Wah, jagat jembare ora jamak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapae rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngerapal. Ngerapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ya, Tru. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotampanara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae akeh kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe. Semir. Kowe sing dadi bapakku, kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku batin ngrekoso kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Piye, Pak? Ngopo kok malah nangis? Kowe ngapae rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngerapal. Ngerapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Ledeng dong mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ngotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tanggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta. Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupaku. Lho, he. Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa waduh. Ya jangan bae tunggal. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedela kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedhasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jawu. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandar. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh.
kono nggawa nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning janjanan cukenaning bawana Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngadu. Oh, apa iki? Wah, salah. Lah aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora katoran ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Sorry, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adi kula. Nyawane adi kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar. Nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku entoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Loro Temon, nek sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Nalendra Titis Sanghyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean Endang Loro Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Pancen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa, Tru? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing?
Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rantos, marang-marang bakal putung leganing atiku. Maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal pitilukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndrawili ucape kaya grojogan nerwete kaya bethe sepun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Wuh. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Sareh. Lho, njaba wis gayeng, Gong. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakate sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan marang ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara. Yo lho, mulih yo Gong yo. Ayo mulih aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan tak tandangane santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladani karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku Kakang, Kang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dhaup karo endang lara teman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan wong neter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo.
Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Ngendi papane wong Neter Kadidayan? Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong Neter Kadidayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane Neter, ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang lara temon. Wah, mati dereng aku bola caedan kan Bagong. Ayo, metu sapa? Wah, menungso ora tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Mantane lanang ala. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe Lesmu. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora nesu ora iso-iso tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Ana wong dicotho kapok kowe. Mboten, Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, Brek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ra. Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Raratemon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo
Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang ora temen jak mriki ditari. Gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Bak Endang ora temon timbal ana mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora ngono. Ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen nuwun paring dawuh menapa Rama Prabu. Ya merga saka kasuwistianing warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akehing para nalendra, para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Nggih Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati. Rama Prabu piye? Mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung nderek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ingkang badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih Kang Putra Penendang Loro Temon. Kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Lah dalah. Kagongan krungu dhewe to kowe. Wah, wis sulit iki.
Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, monggo saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Anu apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sak jodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabo para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa puscindhe parijata kencana. Kayu keplu klepu. Ora guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Engko gek sinom udu. Sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwi. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis lah. Bangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasah perang, merga iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang kudu jogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Drim ditabor ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa kae. Ning Sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe engko nek Sinuwun Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to.
Nek perkara musuh Baladewa ora yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke nek Baladewa sing maju tandangono siap ora minggat lho ora aku tak tuku es teh lho ngelak ya aku nek nyileh 2000 to asing pengen nyileh 5000 urung balekke kok sisane tak gunggung sungsung 7000 wis ora iso njaluk sing kowe sing bayar aku oh iya perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kanthong bolo Ndara Kartomarma ya ana ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tekse kowe wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adik kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong 5 Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong 3 4 5 Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tinjung akhirat nyawamu kene merganing pati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat Wesi Abang kaya wani mecah wesi gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karwanmu kendara dene katane Sotama kula ladeni Ndara Rigel Petruk palat Rewangi karo Bendoro mati taning Sotama palat
Waduh mati ya. Sing anda sapa? Tanda meneh gong. Oke. Ora tekan. Setan warit gede banget men. Pinggir. Kowe celuk gleleke lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tujuan lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja glelek pacamu gembelo sirahmu kowe celuk. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Ya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iya. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri.
Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jenenge aku. Ya, modal we, modal. Oh iya. Ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan iki. Pendang. Lah kunyiling nggone cah klithih iki. Ya. Mate we. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Tutuk botol. Ya. Kok ijo Anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa wae Ora apa-apa. Petruk. Ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah dibales. Dulmu ganti ati kala kalau ponokan Petro disialke ning surat kabar wilang bebalang ning nganti kala kalau ponokan wo asal derajat. Baru Jar. Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarione kaya ngono, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula man. Mungsuh Petruk wae kalah. Pangestunipun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sak penake dhewe lah. Piye, Dur? KO. Kalah. Mengetunipun kawon, Man. Mungsuh Petruk kok kalah ki. Bola cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal Wale. Nguntal pil. muntal pil cilaka men. Lah iya. Sapa sing urung maju? Watak. Citraksi. Iya, Man. Arep maju po? Seselo menapa? Sela. Mung suwe. Petruk Patenono. Wis rampung po? Pun. Kok cepet pet? Kuku kula niku nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh.
Lah krungumu, wah salah komunikasi, Mas. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani, mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus nggodel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong lah ora apa gedhabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas Petruk kan nombolo ora minggat saka negara dhuwur wanca takon dosa glandang negara dadi apa gong wajahe wudon diplatot kowe iki wudon to wudon kok ning dada ayo men antu kula dhewe-dhewe kok neng apa mungsuhmu teka mungsuhku sapa Prabu Baladewa Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok manuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lan Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala dulang tak Baladewa mlayu aku ya mlayu sing arep mungsuh Baladewa mau sapa sapa lho tak antil tenan cah iki sing lambene arep mungsuh Baladewa mau sapa sapa lho cangkeme sapa tutukane sik to sing ngomong ora kowe to lho masa ora Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelik kana mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye hah ora ngendon-doni wong wani ya nek mati nganggere dicas ra urip meneh padake HP ora nek kowe mati piye mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku mundur yo hati-hati lho Gong oke ora usah kuwatir Baladewa kok ngendel-ndelke ora bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati wis ta cerewet kowe iki kana minggir kana ya mati tenan aku iki nang ketoke Prabu Baladewa teka Petruk nanti Bagong Petruk mboten wonten kowe ndeleke Petruk nyotampanono blus aku kok ya dadak aleman to ya iki mau kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ya bismillah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adikku cah bagus Semir bedrene ye kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya Pak kowe iki jare dewa
Aku batin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngerapal. Ngerapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek mata semono iki mesti uluhe gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekasa uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo ngono ra? Nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta? Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapae? Lho delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Meng dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati lak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro Kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa, Tru? Mbah,
padha ngau Yai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa tak anteni nang kene regane ngadu. Oh, apa iki? Wah, salah. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan lah tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso lah tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panos paring jajalan. Wani ngembari manah-manah Senata Mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lagu nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngapa? Wah. Manus maning jajalan. Iki apa iki? Lho karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe ora usah gleleng. Iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wae kula derekaken ora. Wah, ayo. Mati Prabu. Prabu. Mati inget Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti ana teman. Prabu, ade inget Prabu. Prabu Laturi Kendel. Kok Prabu Laturi Kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo Satra Pangadat Mula Ciranjaya Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal nglermake mengganing pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna won madhep rene kuwi. Malah arep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih.
Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar, sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndaken menika kok Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Ya, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi ra apik. Setyaki wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Liring sambi kula Prabu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe atas Sina Kumandra Baladewa kembang karo Bagong lara atiku. Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa ning Ndang Loro Temon. Lho. Ndang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Sristya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara ayu klebu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Ndang Loro Temon Koko Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi. Oh. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klebu dewa Daru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya. Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Kyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure
ngajengipun temanten putri kedadipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusya Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Kusya Wanara. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debuk Sasa Puscide Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Kaka Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Kaka Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh, konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula mak slep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujud kaya ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok. Ora. Nek dilarani, Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya wingi ni. oh nggih. Lho, aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesining nata ing Darawati. Mestakaning nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking ki Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud ki Lurah Bagong. Tapi Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah sak omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun, apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Gong? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. kudu. Gamelan Lokananta kayu keplu. Klebu. Kayu klepu Dewandaru Gedang Gendruwo. Pari Raja Lele karo apa sih? Pipis pupus. Oh, pupus Cimlek Jinde. Parijata Kencana. Heeh. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. Oh. kudu nek sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula nek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo, nggih. Nun pamit sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiulo iso kelakon dhaup. Ya wis kono mangkat to, nggih. Sayo mulih. Kusuk tak pamit. Ya.
Pareng matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kital-kitule ngatur kula nyuwun pangapunten. Iya, ora dadi ngopo. Kula ajeng nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niki ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati. Nggih, parang. Iya. Parang terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya. Lah nggih. Pun ngaten mawon nggih. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus niki. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan ya niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh, arep njaluk duit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak piton to. Kuwi ora Basuki, Kak Basuki SMK. Wis ora ono kuwi dalu. Nyen mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Mintonaken dewe kramanira kang mitraning asta aneng asta Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpil panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon Duri. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwuning pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atos-atos Dimas. Ayo dinteni mapan ana ing Projeng Ndrawati. Sapa dhisik mengko yang bakal sowan ning Projeng Ndrawati ngaturake pepanggil ruba iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene aturke lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Prabu Asih nggih mekaten.